paling uang. Duh, Ika. Dalam, Biong. Iki suwane ngendi, Nduk? Menika anu sud kembali lagi wonten Malowadong. Neng Malowadong. Sudah berapa kali to, Biong, wonten mriki? Awake dhewe suwane rene wis ping pindho iki. Alhamdulillah ni bali meleh. Iya, kahanane saya nyenengke, kahanane saya ayem ya, Nger. Terus sing mboten anu ilang niku lho, luar biasa piye mriki? Apa? Sami mirsani wayang sedoyo mlempak dados setunggal. Iya. Silaturahmi. Bener. Hebat. Wah, aku marsuan rene iki 2 kilo wis dicegat. Lho, kok dicegat maksudnya? Ya mergo akeh sing arep mirsani. Oh, ning bareng ngerti awake dhewe ya terus dipinarake kanthi sekeca. Nggih, wah para pedagang-pedagang wonten dalan menika nggih sampun kebak. Wah, tenan kok, Nger. Wis dolwe lengganan dhewe-dhewe. Nggih. Nek ngene iki ekonomi kerakyatan bisa lumadi. Leres. Perputaran uang ayo pirang atus yuta wae bengi iki. Nggih. Ana sing buka ya to? Pancingan digocah cilik-cilik. Ya to? Ana sing dodol bakso bakar. Bakso bakar. Ana sing buka. He. Ya to? Iki pomo aku metu sik tumbas dilit ngger aku rong njaba blas lho. Ya ora. Kuwi pengen nonton coba kaya ngopo bakul-bakule oke banget. Ya ora apa-apa, kowe nek arep metu ya metu kono. Aku ora jutuke kire. Ya Pak kuwi greh. Ora perkara kuwi, ya Ngger. Ning bengi iki pancen ujube lek-lekan kok, Nduk. Nggih, lek. Kowe ngucapke apa karo warga Malowadong ngene? Malowadong menika Malowadong. Weh. Kowe arep ngonceki tembung Malowadong. Makarya sesarengan tetep dijagi. Mawi makarya sesarengan. Nggih, terus mugi-mugi tetep dijaga kekompakanipun. Betul. Lho menika longgar penggalihe. Bukti kasunyatan menika dalem menika gelar wayang kulit. Longgar penggalihe, bener kandamu ya toh? Nggih. Urunan warga terus untuk donatur. Nggih. Ora dienggo seneng-seneng sing muspro ning kanggo tirakatan gelar kelir. Nggih. Wah. Ya. Wah. Wajah Indonesia nggih digelar wonten dalem menika. Buktine apa? Bersih desa ora ninggalke tradisine tetep gelar wayang kulit. Kuwi asli wong Indonesia. Tetep asli. Tepuk tangan untuk warga Malowadong. Wajah Indonesia ya. Menika. Persatuan dan kesatuan ya ning kene iki. Nggih, wonten sila nomor 3 menika Persatuan Indonesia. Iya, terus dong. Dong. Dongane piyai kathah mugi-mugi kesempatan mugi-mugi dipun ijabahi Gusti Allah murih tentremen warga masyarakat Malowadong menika. Amin ya rabbal alamin. Nggih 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 nggih. Ya anu ya Ngger melu donga ya Mbak. Nggih piye. Muga-muga penyakit mulut dan kuku dan ngilang saka Malowadong ini. Nggih penyakit wonten sapi hewan. Iya penyakitmu. Anu penyakit sapi. Maksudnya aku yang duwe raketang sidik ngono ta? Iya, duwe mulut karo kuku ini ora penyakitan ngono lho, Kak. Kuwi gune sapi ya. Iya, ning muga-muga aja nganti nular ning menungso. Oh iya iya. Iya ta? Nggih. Mergo biar ra akeh ta? Nggih, nggih. Flu babi. Flu babi. Nular ning menungso. Terus flu burung. Flu burung nular ning menungso. Oh, terus napa niku kabar kabur napa sing Covid niku lak nggih saking hewan. Iya, iya. Muga-muga PMK ndang rampung Covid yo ndang minggat saka negarane dhewe. Nggih, ndang minggat. Wes nek ora lunga wis seniman iso gulung tikar tenan nek carane ngene iki. Iya. Mosok nggawa kloso dhewe kok. Ora kok nggawa kloso dhewe. Nek dicepaki panitia mirang regane tanggo kloso dhewe. Ora kuwi tegese yang nganti kok Covid melunjak meneh, keramaian rak mesti diwatesi, ya ta. Nggih. Awake dhewe bakal ya prei suwe nek ngantek kaya ngono kuwi. Nggih. Mula dongane karben ndang rampung Covid iki. Nggih, amin. Mugi-mugi ndang rampung. Karben ndang rampung bisa lawatke. Bisa lawatke wayangan terus minggu pisan. Kowe bayar sapa? Gregeten aku. Kowe iso gregeten yo. Ya. Rong taun prei. Heeh. Mosok yo ora entuk. Lha kok menawi mengke setiap kakak ora. Nek yo syukur sapa ngerti piyai kene do duwe kerentek ya ta. Nggih. Mula dongakno. Acara pribadi lho. Piyai Malowadong iki dongakno yo, Ngger. Nggih, nggih. Sing
kerja ning kantoran yo ndak munggah pangkate, ya ta? Nggih, nggih. Sing dadi petani yo ndang apa kuwi saya sukses, amin, ya ta? Amin. Tetanemane ora dipangan omo. Amin. Lah kuwi kok nek wis padha nindakake kewajibane dhewe-dhewe rezekine lumintu, awake dhewe iki ketumrapan. Leres. Ora ketang sak propirane kecipratan ditimbali rene, ya ta? Nggih, no. Iya. Aku ya dijak to. Eh? Dijak ta aku. Ya mesti kowe ora bakal tak tinggal, Nduk. Kowe iki dadi kelangane piyai kene. Ketua panitia wis paring dawuh, Mbak Cangik gelar kelir kudu ditumbali sinden sing dedeke mung sekilan. Kelangenane biasane anu hewan iki. Ya ora kok kelangenan. Kok ya kelangenan? Loh, ora apa-apa tegese kuwi iki dadi kelangenane piyai kene katresnane piyai kene. Makan ayo herder mah kelangenan. Wis ngerti Bu Kades ta? Bu Kades ertos to pidato wau santen. Kok wau santen kuwi? Wau santen. Pidato ingkang cantik menika ngadem jilbab, tapi lambine batik. Heeh. Anggur rok wis kaya aku. Lah. Yo kadoan bumi langit. Putri oh iya. Kudu nulak. Padha putrine. Heeh. Piye Blurah? Piye rak yo piyaine kalem, lembah manah ya ta? Kalem lho. Ngomong karo wargane. Kalem. Todak teledok sareh anggene ngendika nggih wijang. Iya. Dados pemimpin ngomong putri wis dadi emansipasi wanita, ora kudu wong lanang sing dadi pemimpin. Iya. Lanane kok aja ngenyek marang aku, kok sajane kelangenan-kelangenan rumah sakit. Ora, ora. Eh, nyecret wae. Lurah ya wedok. Omong ora iso dindhek ya. Ya ora. Ing kene wis ora ana sing beda-bedake ya, Kak. Ten nggih. Iya. Disolati sik. Disolati. Aku arep ngaturke legon pepiling. Wah, hebat. Tak tambahi kanca Mbak Fahmi, Mbak Dita karo Mbak Suci. Nggih. Ayo. Minara ana kiwa kotak ini. Mbok ya mesem rengut betae sing dhuwur ning ndi sing cendhek ning ndi ditata karepe dhewe-dhewe. Ya. Aku no wis sadar kok, piye kene iki wis sadar. Sadar sinten sing cilik dhewe ngadeg iki cah cilik-cilik wis do moro kok ngerti nek kancane nyindian. Ora perkara kuwi nek ya urute rak ya pas ta. Oh mesti penataan ning kamera ditonton ya penak. Iya. Pirsani saking katebian ya penak. Wis dileti 2 taun. Napa? Ya ta? Nggih. Suwane awake dhewe iki lho. Nggih. Mbak Dita jaman semono suwane rene isih ijen urung kagungan garwa. Nggih, Cek, jamane diapusi wong lanang terus. Lambe. Nggih, pengalaman niku kudu urat, kudu indah terus niku kudu sakit, mbok pengalaman sok ben kanane. Iya, nek pengen penak terus ya ndang ning swarga kono. Pengen penak terus ya to, Kak. Nggih. Lah iya, ning donya iki ya mung kari nglakoni kodrate urip ning donya iki kudu kepiye wektune, ya ta? Ndang ning swarga berarti ndang mati ngono. Ora. Ora. Mbak ditambian suarane sing ijen. Sing ijen. Durung duwe garwa. Wah, nyindhen dhewe rene ancane. Ora kuwi, wah jar kuwi kok kuclukmu to. Hai. Wis ijene tegese iki ndek bojoku. Wah. Wah kok le. Mbak Dita. Saiki wis ana perubahan. Lah, saiki wis kagungan garwa. Wis kagungan putra kowe porong, Mbak. Alhamdulillah sampun iki bar bayi. Piye kabar bayi? Piye sok diblenjani jadi saiki celat-celih nek omongan. Ya bar melahirkan apa piye bar bayi. Lah piye to lak yo tenan to. Diperharus lho mi bojone Tommy. Lah piye? Tak kira mi kowe nyeluke mami. Bae si lanang jenenge Tommy to. Bar Mas Tommy. Heeh.
Iya tau, saya ada perubahan. Perubahan. Terus Mbak Suci. Mbak Suci. Biar suang hari ini durung lulus S2. Oke. Saya ini wis rampung magister seni S2. Wah, hebat. Iya. Bertondo nek sinden saya ini mesti tarapnya dur-dur loh. Nah, tenang kok. Mula ojo dipandang sebelah mata. Sinden saya surah kena disepeleke. Iya. Minimal S1. Minimal S1. Oh, iya. Mbak Fahmi yang ngono. Oke. Biyen semana rene oleh dandan durung kaya saiki iki ya ta. Biyen pripun? Ben anu alise padhe mengisor. Padhe mendhuwur. Alis kok madhep mengisor. Ya tegese wis ana perubahan, pawakane saya lemu, pawakane saya dadi ya ta. Ya saiki malah niru iwak dandane. Kaya niru iwak. Waluhan nek nonong iki. Iki golek sinyal ya, Nduk. Ya seben. Oh, golek sinyal. Heeh. Monggo ingkang gadah antena. Pada nyaut kuwi. Ya ora kaya. Nggih. Mbak Dita, Mbak Suci, Mbak Fami wis ana perubane. Nggih, lah. Sing konsekuen kowe, Nduk. Pripun? Rong tahun kepungkur nganti sayange ajeng semono ya ora dhuwur-dhuwur. Aku judeg lho kowe. Kok judeg piye ta? Aku lek dhuwur malah sampluk motor mabur. Kok dhuwur pasti sakmene iki lho kowe. Ning cendhek iki malah anu kok, malah ringkes. Ringkes. Mangkat nyambut gawe ya toh. Yeah. Neng di kak. Aja nyinden. Neng Tuban. Mongko numpak pesawat tuh pak mane. Yeah. Ya toh. Yeah. Ora usah dicepaki kursi siji ya toh. Ya toh. Leboke koper ya. Titip nggon bagasi pesawat ringkes ngirit tiket. Loh piye. So bojone ya ngono. Arep lunga nyang ngendi-endi karo sing wedok upama numpak bis cukup sak kursi wae. Engko sing wedok dikresek ya kan. Dadi aku dudu sinden aku tremos ngerti ya saiki. Sinden. Ngono kok nesu. Ya aku gak nesu. Yo dibawani sik. Dipun bakaken pepeling. Saking pundi, Mbak Dita napa? Sakarepmu, kowe sing menang ngatur. Saka sapa sik? Oh, saka aku arep sik. Iya. Aku sing ngatur. Iya, kowe sapa sik? Ayo sing arep mbok. Gleling. Anu, suwi. Gleling. Pemimpin kok. Oh iya, ngene ya ora gleleng ngono kuwi ta. Ngono men kudu tegas. Ya tegas ini ya ora malang kerik. Kowe coba malang kerik coba, malang kerik. Nah, Madhepurana. Loh, kak kaya tremos to nek kok mburi. Kaya teko ini malang kerik. Ora dadi pimpin apa-apa panjenengan. Ya ora no. Sapa sih Mbak Dita sih ya? Ah, saking Mbak Dita. Iya. Ayo, dibawani sih. Omasi Toti. Yo Kak, diabani Kak. Ayo. Mangga Mbak Dita. Wasi Toti. Terlihat sangat signifikan. Perubahan terlihat signifikan. Signifikan iki napa? Dari sampean iki oleh nyuwara saya wijang saya banter, saya bantas anggere menyanyi woro mergo wis berkeluarga. Oh, ngono ya. Mergo wis ombo telane. Wis ta? Wis. Maksudmu apa? Kenane. Wis ombo dalane gak maksudmu apa? Ya dalan rezekine wong sing ndongake wis oke. Oh iya iya iya. Kebojoan wong loro. Dadi nyambut gawene ora beban. Nyuwara wis elas. Wis elas banter. Mergo wis ombo dalane rezeki. Aku sok ya narabi ben tak ombo dalanku kok. Oh iya iya iya. Dalan rezeki no. Iya iya iya. Lambe karo ati kok beda. Apa? Ya wis ben wis ben. Men kuwi nek kuwi nek muni sak saya jeblesnya saya karepe. Yo aku iki templekan prewangan bombo. Ya Mbak Dita tutuke. Ganti jajari. Mbak Suci ini kesukaan makanan apa Mbak Suci? Aku. Ah ya. Aku bebek. Wow, bebek. Hmm. Bener? Bebek mana mateng apa mentah? Kok kira aku ini? Maksudnya kan sewangan apa?
setengah mateng apa? Ya setengah mateng. Oh, setengah mateng. Napa? Enggak perlu kok nih. Enggak, lanjutin aja. Lanjutin makan bebek setengah mateng. Ngopo bebek iki kok enak? Lho, yo enak. Bebek daging sing marai apa? Sing marai yo dimaem, nek ora dimaem ra enak. Ora. Napa? Mergo ana bene. Nek ora nek bene dadi apa? Yo pikir dhewe kok. Tata tekan. Iya. Oh iya. Ya Mbak Suci, ayo. Salat ke lima waktu. Lanjut. Kudu tansah dipun Bapak Mi sukanya makan apa? Aku. Ya. Aku sukanya makan ayam. Ayam. Ayam goreng. Ayam goreng. Ayam goyang. Oh, ayam goyang mentah apa mateng? Ya mateng. Sing ayam goreng ya mateng opo? Oh, sing goreng. Ayam goreng kok. Oh iya ya. Lah nek muni mangan ayam lah kuwi mentah apa mateng? Arep ora ayam goreng. Ya purun. Ya tuku dhewe. Iya lah. Tak ora mbok jajakne. Enggak, aku ya nanti duit. Oh sih dan laris orang digit. Ya lo. Enggak. Apa kok. Wong kali. Ayo. Ya Bu Pami. Iku caga agama pakar tika Yo, yo ka. Ngoto kentu minda mungkar yakti urep manggyo tentrem lahir batin. Ya, nonano. Bejon dunyo yo, langgam sih, wiwit, sokong Mbak Dita. Yo, moga, yo. Yen wancine tansa singeleke, wis wancine podo nindakake. Thank you.
Sembanuun sampun diaturakan lagu pepeling Mbak Dita Keri Kono, Mbak Suci karo Mbak Famil gak sih? Ayo yo mentaram neng bersama saya princess alah kok ora princess kok ya napa dedeke kaya ngene kok princess napa to gak patut ya tikung malah sithik kowe kancaku lho ya kowe kancaku lho ya masa ngomong sithik kowe nyakit hati kowe kowe kancaku apa molo aku gak kancane sampean kok lha kowe kancane sapa budar oh budar sini lho ma wah ya le, aja mbok sia-sia Mbak Dita. Aja sia-sia. Cantik kok, Mas. Iya no. Cantik sekali. Ku yo kancane dhewe to. Arep kaya dangkel jati ning dheweke kuwi menjadi sahabat kita. Iya gitu. Arep kaya nongko ning dheweke iki luar biasa. Iya luar biasa. Arep kaya tugelan debok ning dheweke kuwi tetep cantik. Yo ka? Nggih, Pak Bayu juragan buah. Kok iso juragan buah ya? Lah aku debok ora ana ngene sak grup padha ngono juragane buah to. Tadi aku lupa gedangnya itu loh. Iya. Nyuwun lelagon si Huneng Mawi Bowo. Katur sedaya warga Malu Wadung. Mugi-mugi tansah guyub rukun. Nuwun Pak D. Joyo. Yo. Sri Huneng. Apa? Sri Huneng. Iya Sri Huneng. Di bawah nih. Aku juga tolong sing bawa. Kui. Awakmu kuwi lho. Ya kok kuwi? Ya, Mbak Eka Prihatiningsih. Kamu yang cantik sekali gitu. Oh iya. Sing bawa kamu yang cantik sekali. Bocah sing ayu dhewe. Nggih, nggih. Ayune nek dhewe. Ya, Kak. Ora. Aja gampang nesu. Nek nesu tambah cendhek lho. Ora wis to aku. Oh iya. Iya dibawani, Kak. Iya. Oh, aku sing mbawa. Ya, ya. Lah iya no. Putri Kang Sulistieng Warni ya. Yeah. Putri Kang Sulistieng Warni. Panggungnya rada ombo. Mbak Dita rada mundur sithik. Kowe karo mlaku rono ka. Nyedhaki kamera kae lho. Nah. Mabek e wuh aku malah. Wong kamerane ora aku dhuwur dheke lho. Wong nek arep pasang aja ngono ki to, Mas. Kau masih mencilah kamu biar orang tahu mumpul-mumpul ini kak? Tahu jane. Mau digedong terus nanti. Kau bisa mengeret. Iya. Ini seben lah apa-apa. Iya. Aku mimpian diombeni obat penurun darah mari. Aku malah tadi penurun badan lu orang bisa. Iya kak? Rene Genti. Nah. Yo Rene Genti. Lah sing mirsane akeh to. Iwo tengen. Nah. Yo ya wis kaya ngecer dalan. Ngene. Yo. Putra Kanjeng Sira. Lawe. Mlakrone. Lah kene wong gareng iki. Ya mlane kowe ngali yo, kowe ora garing. Apa aku nguyuh ning kene kok. Ora. Mbok mbok menawa nggo niteni dalan kowe. Ora iso gambar. Iya. Ngakurin ini nih. Oke. Ngakurin ini. Iya. Bebelok. Iya. Si ini sing keri.
apa? Sarangnya. Wah. Piye sarange kowe piye? Inilah. Ya kuwi lumrahi driji karo jempol. Lah iki apa? Lah kuwi jempol kabeh nek driji. Lah pancen yo ngene iki lho. Iya. Kok gede drijine apa enek kon 2 meter? Iya. Wah, ngene suwe. Ya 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 ya. Ya wis ya suara iku mangan. Aja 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 aja. Ora ora. Aja kok suwe to. Hah? Wis. Rasa sing ngono wae, ora suwe ora. Dhewe sapa Pak kuwi gedhe. Iya iya iya. Bocah kok muring-muring ya. Iki kok wetonmu to iki? Ora jane. Yo. Mbebela. Mbebela. Rada cedhak nek ora cedhak ora bakal krungu iki. Ayo mbebela. Mbebela. Wiratmo yo. Terus tan lurung sri uning nanane dadi kusumaning tuklah yo langgame monggo Mbak Dita diaturke monggo yo iya penonton anak dari menikah hebat ya Mbak Dita iya luar biasa luar biasa biayi kayak ini biayi budaya kabel iya gitu bisa ngejeni bisa ngempake caranya wong mirsani wayang iya ini mereka loh jatah ada pedote oh iya ini mereka diatan ada pedote iya pokoknya ya apa jatah ada pedote itu nih ya mau apalah ini jatah ada pedote iya iya dilabar kok Yeah.
Terima. Mbak Dita. Nggih. Pun diatur nggih. Nggih. Sri Uning. Yo, ganti. Nggih. Nyuwun tulung karo Mbak Suci. Pemita Dewi sik. Ayo, mriki. Pinarak wonten ngiring ora kene. Ayo, gentenan. Diratani yo, Kak. Nggih. Mriki, mriki, mriki. Kedetes maku nyawang sendang biru. Suci petok nganggo selendang biru. Mbak Cici, mun suwan mriko. Iya. Sagung selendang merah hati. Iya, sing dienggo merah hati. Iya. Nyuwun lelakon lali janjine. Nggih. Saking warga Malo Wadung. Nggih, oke. Iya. Tuwin nyuwun sampai gunung. Oh nggih. Ora-ora junggrang. Oh nggih. Ingin nembang Mbak Ika uget-uget, oke. Ngatur ingkang sami mirsani konco-konco WMC Twin SBA. Mereka mau gigatur ibu lurah Sidoarjo. Nih, saking warga Malo Wadung bersatu. Wah, ayo hilang so hilang di suara. Malo Wadung bersatu. Nih, yo diatur ke. Ma bertu. Maka diatur ke lali janji nih. Yo. Thank you.
coba kowe jogeta coba. Heh. Coba jogeta. Joget. Ah, ken ditembangi suci alon-alon. Kowe karo kendang tok ngene coba. Coba. Joget sing pripun? Ya kowe aku pengen ngerti jogetmu. Oh, ya. Aku pengen ngerti jogetmu kaya apa coba ngono lho. Ayo, ayo. Iya, alon-alon ae. Ayo. Nanene na. Ayo, ayo, ayo. Jam-jamnya kau menengen di gelagatku tak terlalu lihat di kau rapas itu? Pas lo, tak tutup, dua yang ngomong bareng lo kendang lo ini pun bareng lo orang, coba orang bareng ayo, dimat ke, ayo mari, tak, ayo jam-jamnya kau menengen di lah kowe bisi. Kowe bisi kok bareng kok. Wah, ora cocok. Mbok di bareng-barenge to, Jah. Dah. Jai jah sapa jenenge? Jai nah. Mawur. Dah. Oh, iya Pak Sisi, ayo. Delok joget TK. Nah, iso nggo anu ka. Iso nggo apa kuwi rabuk nyawa ndelok jogetmu kuwi, ya ta? Ah, aneh lho. Yo lagi iki lho piyai kene ngerti ada makhluk aneh. Iya. Nek mama wis bener aku seneng go rabuk nyawa. Ha. Terus aneh lho bener apa ora? Iya. Iya, Mbak. Iya, Mbak. Iya, Mbak. Ha. Jan-jane kowe nang ya lali janjine ayo coba ayo iso ora coba iso ora ora lho iso lho iso ngono kok ora saged iya bisa iya yes iso ya aku ora budekku wong kok le ya enggak oke okay. Ya lali janjine temapuk. Ayo. Cantik. Ah. Yo Pak Suci, lanjut. Bola, ayo. Diatur ge. Suci, Obita Dewi tulung agung. Iya. Gesekan pakilah tulung agung.
apa? Gesian pakel Tulung Agung. Gesian pakel Tulung Agung, bener. Ya. Iki ana sing ngersake meneh, Kak. Cinta. Nyuwun Roro Junggrang. Ya, terus? Ingin nembang Mbak Ika Ugut-Ugut? Oh ya. Ya. Roro Junggrang iki duet. Duel. Karo duet karo sapa? Duet kok duel. Oke, sip. Duet karo sapa? Ayo. Karo sing demung. Sapa? Iki sing demung siji. Sapa ta? Mas Sigit. Karo Sigit. Iya. Sik, sik. Ora sampe nek dhewe lho. Kenapa ta? Eh, karo Mas Sigit. Lah Mas Sigit ki ora tau-taune nembang kok. Kok ben malah mboten kersa ta? Liyane Sigit sapa? Apa ya? Lah sapa sing demung jejere? Jejere Sigit. Sik, bojone. Masa bojone ora mangkat e? Hah? Orang kowe iki jagongan iki mbone cakro kono. Karo karo sapa? Karo Pakde Mangun. Heh, Pakde Mangun. Iki bocah iki jane karepe piye to? Ngono ta? Yo, Pak Mangun apa ora tekoni sik. Mun, eh. Wes. Kocok kowe. Ngono lho. Yo, kowe yo Mbah. Kowe kok Mbah? Lah piye? Eyang. Malah saya tuwek no iki. Ayang maksudku, ayang. Ayang Mangun. Sarang Bucah iki mau surange yang surange yo bae. Lho, akal mboten jenengan. Ora apal karo sapa ya? Ayo, sapa? Karo Pasar Madi ya. Pak, oh Pasar Madi. Oh, yo piye to? Pasar Madi bodo terbang. Wah, oke, nyeten terbang Pasar Madi. Nggih. Napa Pasar Madi? Anu nembe hamil. Oh iya. Ora apa-apa, malah ben ngerti nek Pasar Madi iso meceng. Nggih. Bener nih Pasar Madi. Ayo Pasar Madi mriki. Duet karo Ika Roro Junggrang. Ayo. Gantem lincah pring puso ngisor we. Ayo arum bojo. Wah, jane lok tenan. Pasar Madi. Dalam Mak Bayu. Iya. Arep digandeng ora gelem. Mbok iki wong iki kaya tergandeng kae lho sing nanti-nanti bebarengan. Ora kok dhewe wae apa kok ora demen lho, Kakang. Mbok digandeng to, Kak? Mbok digandeng, mbok gandengan ora kok sedakep terus. Besok wae to, nek sedakep ki. Wah, kok malah duake. Maksudnya ora ning panggung kok sedakep terus ki yo. Iya. Enggak jadi jejer karo Notia sing ayu Pasar Madi dalam Mbak Bayu kok biasa wae tangane dilepas tangan dilepas ngono lho ngopo to kang kok sedakep terus ngopo kang telat to tangane ya ora sing kan ora biyen murid sampean to Pak nggih iya akhirnya ucul atau sedakep nih ngopo ya kaya nyolowadi iya sedih iya saiki anu Pak Guru gen gandrung muridnya ayo memanismu kang ujiwat ayo ayo kak kula sing bawa gurumu kuwi lho gak gandrung kowe ya ya bawa sing bawa Pak Guru no iya no yang bawa tak Pak Om meneng ae oh tujune wis lulus untung apa Pasar Madi ki sabar iya gowo ususe heeh sing ate turah-turah ususe iya iya to modele ki kira lapan, lo berarti presano apa sih Andu? Kira anak murid ya. Ya, ini perubahan yang signifikan ini ki. Zaman okay. Alikota Nuira Pasar Madi rung bamil, ya ta. Saya ini tahu niki wah wes bilang sasi nih pak. Ini pun sangang tahun 10 bulan. Kira gini ki enten wong lanang diamili wong wedok. Iya. Nara yuk gelem. Iya. Ini. Iya. Memang. Iya pasar. Memanismu kang jiwa. M-
mek diasta tangan kiwa sing tengen gandrung eka. Pangan iki penjenengan iki kok gandrung apa ngempet entut. Aduh hagawe diganti gak tani ganti gak haruciting wae bodoh aku lah apa jempol tok ya ora lho biasa selalu berkata yang baik iya jempol lah baik iya gale kaya numpak pit deh, oh bahaya aku ngerti ya kenapa tak? Jasa kecilian saya ini ini kangen loh, rencang-rencang aku udah umumnya pisan nih kumpul nah ini rong minggu pisan dan nanti kebaya sing jahit ya agar aku rono sama dina sing jahit ini ngantek muning uno kaya orang apa-apa, wih jenisnya lagi masa pertumbuhan nah. Ya pertumbuhan yuk ngerara apa? Bukti kulo katur. Iya. Penyelan mau jawab tentang itu tak? Kang si Natio, aku balik kang. Saya ngubungi saya kue, kalau malah saya larang tak ubeng ke. Aku orang ubeng apa penyelan ubeng ke? Ayo, diuna. Kau tak melampah wanten ngajeng mriki pak, mau nabot abot to. Ampun abot-abot piye to? Wajahe ndi to? Nggih to, tangan kuwi tangan apa boto abot iki. Maksudte panjenengan ampun berat-berat ninggalke sing wis-wis, marilah melangkah ke depan, tinggalkanlah masa lalu, menata masa depan. Kowe iki omong apa? Mbok. Omong dhewe ora mudeng. Arep aja. Ayo. Umpama. Umpama. Ya aku cuma tiru, Pak. Ya bener. Mundu uto rokmi dirayu ga dirayu Pak Sarmati piye nduk e kam gua kok wedi aja meneh kok kowe anakku nyawang aku e girapi. Pulang anak ibu dino mencicil, bayar dino bapak. Pak Sarmati. Piye? Iki opo? Warok somen solo. Mari, tak kira. Iki opo? Wes ra tak wasuli ka. Pak Sarmati. Iki opo meneh? Takon ae tak kemah-kemah. Liyane iki gene yo. Lah ngopo? Ene iki gelem iki ra gelem iki. Masa dijak omong ya ben kuwi mung lair ini batine piyane iki alus alus kowe ngerti kok buku ngono kuwi ngapa apa wetenge ben aja ke tamblen lho jenenge to nek mas kafe iki bledek ya hei alah kowe ngono kok ya guru to ya ya ana to jaman milenial bus kap saiki wis ora jaman iki kardigan modele heeh. Ora Pak Sarmati. Niki cendhela. Lah ngopo? Benesis nek oh, iya, ben iya. Masuk angin. Terus piye ka? Aja ngelani terus wong ayu. Agem apa ayu? Aja wedi ka. Wis lulus tak bong-bonge cagak. Yo. Tertentu. Hop, ganti sing wedok. Ah, ngono. Tangan niki. Iya kak? Meno ngopo? Tak ilah mutah. Iya kak? Iya kak? Tertentu tak tu ya? Ruti tak pangku gelem apa ora? Ya gelem bayang no bisa nama dhewe dua anak-anaknya mesti ngono. Ben koyo liya liya ngletak sirahmu kuwi
Wes dipangku Pak Guru kono lah, dipangku lah. Tak sauri sirahmu dhewe kan gak kemek ya. Oh kene. Pak Guru lho. Lah iya. Oh ya ngopo mumpung aku seneng manggu. Ya, pasno. Oh. Lah kira kentel kabeh. Kenyek wis dene. Wis tau ditilat kirek dereng Mas Bayu. Jenengan nang nilat. Aku malah kene. Wong luar kena iki wong liya malah kena dhewe. Kene. Iya. Iya ka? Sak omah iki darah tinggi tok. Anake dadi opo? Ya, ibarat. Dudu nonton ning kamera ra patut, Blas. Ibarat mengumpat. Untung aku ini bekas penjahit. Lah ngapa? Penjahat apa sini? Tukang selat itu lho. Oh, pencak silat tuh. Pencak silat. Kok iso penjahit? Kok selewanya Pak Sarwadi nyenggat aku siap kuda-kuda. Oh, iya. Oh, sikil ulak papat. Iya. Oh, sikil lu pira? Ciloro. Jane papat tadi lagi cempe nek papat. Ora, Pak. Iya. Umpama ibarat wong numpak. Ibarat wong numpak. Ora sawet di Mas iki padha awake dhewe. Aku apa iblis ngono apa piye? Apa gurune dianggep iblis. Ya gak entake sik, Kak. Ibarat wong numpak perahu. Malah ngabrek banget. Apa mbok kira aku kaget, wong aku iki budek. Polos bengok aku jundele ora bae budek. Ya gak lanjut. Wei ngrungokke apa? Anu, menendang-nendang. Sapa sing nendang? Tabuh wi beduk. Gah. Ya terus iki tak iki, Kak. Coba. Lu mampa tanpa. Galak yo. Apa ya iki? Niti. Nanane ayo ditake. Temah gonjing anggen jok pagu. Yo diaturke ora jonggrang duit. Tak Sarmadi mlan mbake kaget-kaget. Ayo. Putra Prabu
rambu nyaman toyo. Aku duwe hati sami Tidak ada di tukang ini.